sing kecek pengen pinterne anak, benerne anak, berarti wong tuane kuwau kesemangate gedhe. Sing nomor loro iki cara golek rezeki digolek cara sing halal. Sing nomor telu nopo? Halo, assalamualaikum. Nomor telu gedhe tirakate dungane istiqomah alias ngengkel. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ali. Dadi lek pengin ngilmune manfaat lan barokah ngaji Quran ning TV iki Nurul Huda iki kepengin putrane ngilmune manfaat barokah tenan. Iki wong tuwa kudu gedhe tirakate, wong tuwa kudu ngeyel dungane. Halo, assalamualaikum. Nur sewu Pak Nur. Tenggene Sidorjo Tambak Rejo iki niku tasih kathah tiyang niku pitik Jawa. Nah, jenengan nek gadah pitik babon, pitik sampean ngendhog menika lek mantep ngetok ning ndoke. Mak grundung menawa rumah tane sampean pitike muni piye? Ya malah kentelen nyamuk kabeh Pak. Ora tau delok. Ora tau delok. Tau krungu ora? Blas. Blas. Blas ya tak terus ben. Pitik kena rumah kula kok oleh ngarani kok petok. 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 Bener gak ya? Iki salah khawatir. Jebule anu Pak Nur nek kok. Ora cocok. Cok. Ora cocok. Cok. Nyapa kok ngono? Pitik kan pengen duit turun. Sampai diles-les jago, dikumpuli jago, mantan-mantan pitik iki mang akibatnya terus memeti ngendok. Diriwani pekertan penekan ngetok nendok ini ya kuat lagi cara ngomong. Iya namanya iya kok diriwani pekertan penekan mak gelundung gak cocok karo tujuannya pengen bikin duit turun bapakin duit cucuk bapakin duit das duit awak duit singkil babone yang ono lah kok metu mak gelundung buter akibatnya pintin bengok orang cocok orang cocok pintin orang putus asa pitik digedekne tirakate dikremi suwine selikur dina. Wes wetan dikremi selikur dina, pitik akibate mendoke mencah, metu cocok cita-citane duwe ngendas, duwe sikil, duwe apa? Pitike babon akibate ku lho mosok awake kalah karo pitik. Golek pengen putrane iki ngelmune manfaat lan barokah gede tirakate gede dungane muga-muga putra putrine iki mang ngelmune manfaat barokah amin ya robbal alamin. Bon. Ngelmu niku berarti penting apa penting? Penting. Ngelmu penting apa penting? Penting. Saiki lek sampean tak takoni ngelmu iki penting, kula tak ninggok titik iki. Teng dene Sidorejo Tambak Rejo mriki niku nuwun sewu lek enten tiyang ngimu sapi sapine kok manak teng mriki tasih biasa dipetri dibrokoi napa mboten nggih brokoi nggih dibrokoi supaya pedet sing lair iki mok ta sapi sing dupeni ben dadi rejeki sing barok barokah kuwi lek sapi terus saiki jarene ilmu mau penting lek putrane panjenengan iki tamat SD kan bisa itu ilmu tuh ya itu ijazah tamat SMP iki mau ya itu ijazah ngoten itu pernah nopo mboten dibrokoi ya wih berarti penting sapi ya barang penting sapi wong sapi wae dibrokoi ya supaya beda di rezeki sing barok barokah nah kok anaknya pengen ngilmune manfaat manfaat lan barokah anak erato dipetri ngaji Quran wis ngotan ngotan itu mati nopo mboten dipetri dibrokoi supaya ngilmune ben barokah nanti tapi ya titik banget wong-wong ini dari nanti kok bintang ngaji ngantin Pak Jelani nyun sewu panjenengan ngaturi ngawas tenggen kula anak lo tamat kuliah niki kula beli wedus kepengen ngerawakan panjenengan dengan ngawas tenggen kula muni kula tahu. Tapi lek ngene Pak Jelani kula nyuwun kepada panjenengan katurang ngawas teng griya kula. Acarane napa? Syukuran. Syukuran napa? Bojo kula nembe watu sing taibat. Iki kenapa? Berarti bondo karo ngelmu ternyata sing penting. Bondo maneh ngono. Nyatane bondo di brokoi iki mah ngelmu ora di brokoi. Yo,
monggo-monggo ini bener-bener putrane ini dadi putra sing solih-solihah. Amin. Manfaat lan barokah. Wong niku lek njawu didhawuhne kali Kanjeng Nabi, wali saidin salasu alamatin setengah songko tondolan tetengere wong sing bejo niku enak temu. Napa niku sing pertama utun halalun pikuwate halal, rezekine halal. Sing nomor loro wa mujala satul ulama wong iki seneng jagongan karo wong alim. Mboten. Iki tandane wong bejo. Gak ada putra kok seneng jagongan karo wong alim. Kaya panjenengan seneng jagongan karo wong alim. Iki tandane bejo. Mboten. Dadi sregep golek ilmu. Tang gene daerah mriki niku kapan iki Pak? Majelis taklim rutinan mboten. Alhamdulillah ngoten niku sampean open sing tenan, di stoke sing tenan, jenengan niku tempat-tempat e wekdal sak perlu mirengake pengajian rutinan-rutinan ngoten. Lek jenengan mireng ngene kula ngenten iki nggih sewu, iku asline tenan jenengan tasih untung mirengke pengajian rutinan. Ngoten. Lek kaya kula ngenten iki nggih sewu iki kaya kok mangan kerupuk. Tapi lek jenengan mengki midhangetaken pengajian rutinan sing ngaji masih iki mung koncone sampean piyambak. Niku mungkin asli niku cara dahar jan dahar nogosari nunjuk susu. Margi tenan. Lek sing ngaji iki artine jan-jane koncone dhewe ritek. Ning modele lek sing ngaji koncone dhewe ora patek digatek ning yo ora. Lek sing ngaji wong adoh wong garuk mewah sampe dicapi perok budanan barang. Ya ora. Mantan ibu jane asli nih ngaji sing tenan jadian contoh ngaji dia neng rutinan buka kitab tu jeneng jampe ujuk susu dahar sate yang ini. Leng ini kan aroma manis. Okey nama ke? Mantan. Jadi nong saya buat tanda nih wong bejo sing nomor loro iki wong is seneng golek ilmu. Wong jalan satu ulama seneng jagongan karo para ulama. Lah nopo tengiku kok bejo? Lah jenengan saking dalem niatan niki teng mriki nggih teko teng mriki ning kuwi ngrungokne pengajian nyata niki niat ngaji niki nuwun sewu iwak-iwak sing nang gone lautan ya gegremetan hayawan sing sak umahing bumi sak kurping langit lho nuwun sewu niki kabeh ndonga njaluk ning ngapura marang keluputane wong sing padha ngaji teng gene masjid Baitul Aziz mriki. Allahumma amin. Karepmu ora ngandel ya karepmu. Aku duduk kiai ora bedel ya ora apa-apa. Jenengan tenggen kula kriku lek makoni kula kiai ora ketemu. Tapi bakul pitik mending ketemu. Nah, bintang iki geser pan ben kaya kiai ngoten iki. Dadi nom saya ternyata iki mangi untunge wong aji kaya ngoten. Tekotok ngoten. Dereng ireng cek tekotok iki bisane wis disepuro kali bukti bukti Allah. Tambah-tambah sing lumayan wadah tenan. Jangkane teng mriki niki nun sewu, temblek-temblek niku suku-suku sing tengen dibitung wonten dinding ganjar wong iki mau suku sing kiwa iki mung diitung iki mantur dinding ngebur dosane. Wes gedhe iki ganjaran rontokne dosa. Makane saking gedhe ganjarane iki sing teko mek iki. Mergo kabotan mergone ku udan. Oh, tapi lek ngene iki kok sing bintang percil beluk beluk kan tenan. Ngene napa nggih? Panjenengan dalan swarga nyata di pinggir napa nggih? Swarga Salam ala Nabi Muhammad.
unjukan wedang jahe ngapunten kula boten patek wani unjuk amargi sepisan kula gadah rasa isin lah teng gene TV kan ada sponsor Mas Satya Jeruk akan minum jeruk nanti ngerti apa boten nggih Mas Satya Jeruk akan minum jeruk kula kan jahe tadi Mas Satya Jahe akan minum jahe kula tak nyuwun tae mawon Pak Nur nggih. Nggih, kula mboten tepangan mengke ngertane diunjuk Kang Mas vokal selawat niki. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi tandane wong bejo sing nomor loro wong iki mang ternyata seneng jagongan karo ulama. Sing nomor telu napa Pak Jelani tandane wong bejo wa shalawatul khamsu ma'al imami, salate imam wektu disertai gawe imam, berarti salate imam wektu disertai jamaah terus. Muga-muga mantun ngantenaken pengajian ini sing biasane iki mong jamaah mong salat maghrib karo salat isya, muga-muga benjing tempot. Amin ya robbal alamin. Atine kempot piye kabeh dhuwur asar arif misa subuh dinyanyi secara jamaah. Mantap. Salat niku nun sewu janjane kangge besok. Ning ternyata lek ning alam dunya ki mang nun sewu dinyanyi kanthi istiqomah jamaah niki nun sewu fadilahe gedhe, kang utamane gedhe iso ndadekne katentremane urip, iso ndadekne iki rezeki dadi barokah. Tur benjing teng akhirat iki slamet. Mantap. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Salat jamaah. Ngaten. Nun sewu. Nggih. Biasane teng ngene tambak ijo iki niku salat jamaah teng masjid iki. Papake nun sewu. Niki sing kathah biasane piantune dhuwur napa ngasar iki? Ora takok. Dhuwur apa ngasar kok? Maghrib. Ya nek aku dhuwur apa ngasar kok maghrib? Maghrib mboten. Dhuwur apa ngasar? Maghrib. Lah berarti pertanyaan tidak pas. Dengan jawaban Rabindo kalau dikit penyanyi lah mas ditakut dengan penyanyi beda mas kang mas namine sinten jawabnya terbunyi niki mau ditene soso ya ora pas ora mas kang mas badhe teng pundi sapi kulaun mana itu ya ora lek tak omongi sing kata duhur nopo ngasar jawabe lah kok malam magrib nah ya pancen biasanya paling yang menunggu ini dong ya salate lima wektu dinyanyi secara jamaah terus Kanjeng Nabi ngendika wong sing bakal dijamin swarga niku ternyata sinten man kana lagu wal man kana wa alai min fawatil salati wa khidati ma'al imam ngoten niku sampean wis ngerti artine napa durung termasuk wong sing bakal dijamin swarga ya iku len ana wong kelangan bondone ngrasa gampang ninggalke harta ning ngrasa sepele mergo dheweke ngebotke salat jamaah wedi nganti pisan salate iki ketinggalan imam utawa wedi nganti pisan salate gak jamaah padha karo wong Sidorejo tambak rejo nggih napa nggih wong iki ra jamaah pisan getune setengah mati kula niki ngandel tenan kula niki ya percaya mergo mriki iki anggere beduk nika pun nang masjid mesti bedukane masjid. Nggih. Urane beduk ning prapatan. Beduk wis neng masjid. Omonge mbuh. Nggih. Dadi lek kepengin wong iki manusa dadi wong becik ternyata kok ngoten ning nggih. Dadi salate jamaah. Lah kan jeneng Nabi kan nggih ngendika, wong sing dijamin swarga yaiku termasuk wong sing iso ninggalke hartane utawa kelangan bondone krasa gampang mergo dheweke mentinge salat jamaah. Maksude piye? Umpama saiki kaya jelani ngene iki. Repot nyambut gawe njurku muadah. Allahu akbar, Allahu akbar.
langsung jalan ini corokok ngeripari arti dijalani leren langsung budal jamaah penggaweane ditinggalke iki lho jenenge ngene iki ninggalke hartane rasa gampang rasa ikhlas rasa sepele mergo ngebone salat jamaah umpama jalan iki buka toko sing tuku ki akeh rumane adzan maghrib hayyanan sholat yuk Pak D segera uputku ya Pak D ini aku wis berumah adzan maghrib lek omah aku tak tokoku tak tutupi dhisik lek kanten tenono ora kanten yo bali oh aku tak jamaah dhisik ngono iki kok ora abot ora abot lala jamaah sesuk ya jek nek ngono ta ya ngono dadi ya salat kongko kan kene ngene iki kok rezekine karo ki ora maksude siji lek rezeki kepengin barokah syaraté ngoten niku urip pengin bejo syaraté ngoten niku Bijing mlebu swarga syaraté ngoten niku dadi lek enek komando adat wong iki mengendang siap-siap budal jamaah penggaweane ditinggal dhisik bar iki mantu dhewe iki napa niku salat mantur ngoten gek nyambut gawe meneh nyambut gawe iku penting napa penting penting dunia ini penting apa penting? Penting bangun masjid ke baik dunia ini apa ya? Aku orang penting dia dong dati kiai melarat di raka aja nah aku tahu dati kiai melarat masya Allah tekongin di raka aja main apa pindah pandal tak sedihnya nunggu yang pager antara lain latul ijimah ngundang saya mantul motir akibatnya roh kalau nama beda ada gini-gini bayuh aduh bujuku mau tak kau tuku lele oh alah mungkin karena ter lele gak dapat cukup ngaji di tanah aku ngomong kemangan aku ramangan tenang cukup ngaji bulan ini di lupanya yang ngomong oh ini jahat kali konco-konco panitia gih patut luar nih akibatnya kalau jagungan cepat kita gih tujuan nontonnya kan jahat mongko pak jenengan dar nah penjeningan ini pun tak pakai mawon, letak untuk teh mawon dalam rumah, tak untuk teh. Mantan-mantan sih gak kagio lah kok melebutan ruangan itu. Loh, ki, kok betul dia harus jeningan? Sepurane yang masa aku lihat mangan lele alergi ya. Oh ya, semuanya ini teh, teh dia yang larat teh dari ini lupa nengen ini ketone. Aku mulai tekan rumah yang ngomong bujuk kok, dek. Dalam kan mas. Cita wong ini orang ngandel pertama Pak Nur ya orang ngandel mumpen dari ngandel ya? Ya dek, dalam kan mas aku dek, ini menggunakan ngaji rasanya dari kiai marah lu ben gak poin lah baik dunia penting ya dek lah kenapa mas? Masa roh aku numpak bedah pancal ini numpak lele ya tuh nih jadi mah udah ada pembuatan orang aku rambu ya berapa tau ya Allah mas sama buatan biar enggak dek umpomo lho ya umpomo ini seso aku ngaji neng pasiraman jeblok ono aku umpomo seso ini macak untuk sugin dia kok untuk sugin ya mas aku seso tak berusaha kredit beda motor kalau kredit beda motor ini second pak RC 2003 dan ini Tanjung Sari Pak Utaro emang takon juga untuk pasien lah akibatnya kalau ini ngaji itu tenggenis pasiraman mereka kalau gawe helm jaket tak buka teko tempat parkir itu lah roh kula nggih sebar masa Allah Pak Yai rawuh nggih Pak RC lah rawuh masya Allah ya bayang iki mulai aku numpak mobil kaya ngopo ya jarak kira ora tentu setunggal minggu kula diundang datang sumber asri dan jenengan kepengin pirsa ini tenggene apa ini anten tapi lek ngetik yo Kiai Ahmad Jolani di Masjid Sumber Asri. Lha nyapa kok ning ndara kok ketemu enggak ketemu. Namun Jelani ini enggak ketemu. Ketemu dia di Sumber Asri enggak katut. Lah tengkiriku kula niki bayangin, aku kan nyumpang mobil kaya ngopo. Mulih kula niki mati bojo kula. Parkir parkir mate. Napa Mas? Numpak RC lumayan iki. Apa Mas? Lah mau jadi Pak Yai sampun rawuh ngono. Lek sesuk aku numpak mobil ben numpak mobil kaya ngopo. Lah mobilnya sinten Mas? Nyater. Pagi berarti kulit cacik di patung Garuda nih bang. Banter-banter pun dengan tanya tak riko. Pak supir tak bilangin ber lampunya Pak No. Karena bokeng lu ber ngerti kilo dia ini lampu halten. Oh, pagi berarti lampu di Pak ini tenang gak kok banter
kiku kaya ngopo Kyai Sugih ya. Metu kok mobil kok difoto disuting tanganku gerbutan dicucuk. Woi. Masa aku ki ambune rokok kan. Ya aku enggak tau ngrokoke bae dunyo iki penting ya nggih. Masa Allah, makan aku lek ngaji rene iki ya tak rumah mobil pokoke ya ben. Ini ya buca sekolahnya buju ku tenang buju ku lana pelajar buca lebih buca gitu ini kan mas assalamualaikum untuk salam buju ku sama nanti buju di ngoteng dia orang yang tangan ku dok langsung bikin ngomong ini kaya al karwandin ya mas mas ini kok kaya yang tinggi ya ini kaya bendino kok mulih ya assalamualaikum kumsalam lapang dibuka plek cuk ngono nek gek tak uji jajan aku mulai ngaji kan sebut jajan wala iki lar eh sok boten ngene mbok kaget yo iso tak uji jajan ngoten lha nun sewu koyo ngoten yo nggih nah nun sewu dadi nun sewu dunyo iki dipake penting kira mengke dadi lah awake dhewe kepengin dunyo niki barokah yo awake dhewe iki salat 5 waktu dinyanyi jamaah sing istiqomah. Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge golek panupa jiwa, sapa wonge golek rezeki berarti nyambut gawe. Oleh nyambut gawe kepengin dadi bondo sing barokah jenenge. Iki syaraté ngeten Kanjeng Nabi lek dawuh tulisane anla lek maca Allah yuhaqiru syai'an min faraidillah. Yento ora arep ngakhirake perduni Gusti Allah. Nyambut gawe dadi petani, dadi pedagang, dadi pegawai negeri, kok kepengin iki rezekine dadi bondo sing barokah. Jangan sekali-kali awake dhewe ngakhirke perduni Gusti Allah. Padute salat iki dadi kodhok-kodhok dhuwur kenasaren, ngasar kemahripen, maghrib kemisaen, misa kesubuhan, subuh kepadangan. Sih, ini ada orang yang diusung yang ngerik pari biasanya ya liburan, biasanya Jumatan nganti lali sholat duhur nganti sholat Jumat mergo ngebotnya yang ngerik pari ini ada orang wongnya ya teko manggen ini ngarep apa yang beri sarungnya rupanya apa kelabi ini pomain nanti yo rumah sana ini lek dinyanyi tenang jamaah tenang insya Allah kejobo iman bejo dan akhirat dunia ini ya bejo lima waktu ya teman-teman uroro ya biar baca tarpono sholat sangku ayo podo dilakoni
ganti khusus najan apa sawetara nopo pak jilani kang badhe dipun temu tentu beringke bakal tentrem lahir dipakan pitike male parek-parek awake lembu.
sing duwe kan marem. Mergo napa? Juragane marem titik diceluk mantut bareng padha teko kabeh. Tapi beda, nek titik diceluk angel. Kur, kur malah lunga kabeh sing duwe titik semonto titik kocelok. Titik pengak. Dipakan malah lunga kabeh. Ora jido dipakan mergo titike lunga titike malah turu. Turu. Pipitik Pak. Mantep karo juragan, juragane demen langsung jam dipakani pitike lemu-lemu. Lek ra manut karo juragan, akibate pitike kabur kabeh juragane gelo, pitike malah kuru. Awake dhewe kan nduwe juragan. Sopo? Gusti. Lah ade ditimbali juragan kok manut apa talah cinta lek lo panjenengan to ya. Wis ngandel karepmu ora kandel karepmu. Lah apa talah lek timbali piye? Ya liwat muadzin sing nang mriki ning musala-musala. Ayyalan salat numpuk jamaah menjadi benar ditimbali Allah manut. Lah ngeten iki Allah taala bakal nyukupi urusan kula panjenengan dening dunya rezeki ini insyaallah diparingi barokah amin ya rabbal alamin. Tapi lek awake dhewe iki kok aduh karo pangeran benci karo pangeran nun sewu rezeki niku ora bakal dadi barokah. Kula kaya mutan critane bapak kula. Biyen niku bumi sing ombo marang kading wong kok padha swalang goni. Nanti mireng kabar menteng nggih. Swalang goni makan ganyong ora nyure. Artine ora nyure ra tekan sore. Medine bumi ombo omah marang kading hasil bumi melimpah wonge uripe iman kabeh timang termasuk uripe mulya-mulya. Ning nyapor biyen kok kaya ngoten kedadeane. Nggih, isuk ngencepne bogo telo, sore dindangi wis gletak, sore dicepne isuk wis gletak. Ngono diusir-usir 15 jare. Oh, ya apal ya. Malah. Lah, iku Allah taala kan nekane balak sing kaya ngoten iku. Mergo napa? Jaman semono wong iki mung pektik karo wongso salat bapak kula ning dalem musala niku namung atape daun kelapa. Ngeten iki pinggir iki ya mek kepang dikepet mana iki langgar urung musala langgar ngono iki ra dituruni sut ing cerno dewan bapak diwaca tapat ka ta ha kasra hi tahu gek ngono iki yo nyapa ngene oke enek kok manembah marang pangeran sujud marang pangeran kok malah dimusuhi. Mula sing kaya ngoten Allah taala sing dundum rezeki niki ngilahi barokah donya, barokah rezeki diilahi wong e padha uripe iki kecingkrangan. Mbahasan saiki tiap RT enek langgar, pirang nggih? Desa wis akeh wis enek masjid, wong wis ora padha geting karo wong salat, najan kok durung sistem durung iso nglakoni salat, tapi dhewe kan ora geting karo wong salat. Sakniki buktine bumi semakin sempit mergo mati akeh ning nyatane delok sarung kuwi apik balak. Iki goni apa kain? Mangan peh nu sewu noten, yo mriki wonten dalem mriku kok lek nyepakir ana. Kantong milih ana. Contoh biyen mulai kerana cili aku ini mangan do kalau rak gering rata mangan do. Pitek di kremis di kurdino kok orang netes saru buat di torong yang keplek. Loh, cik enak lewe cik bening. Jadi aku ini pangan aku do kemeteran kemeteran. Makan itu kan saya ngomongin. Layak no percaya kemeteran. Jadi biyen ini ngomongin ya saat ini do bike. Secara akal kemauan bumi saat ini semakin sempit bergok emas semakin pak. Padat ning nyatane uripe manungsa nggih padha mewah kabeh okeh sing padha duwe mobil kira mengki ngoten yo nggih bojo ayu barang tapi rawane padha tapi rawane padha mboten niku lah oleh wong sing gleget marang nggih pangeran pon dadi siji iki mah dahare halal loro seneng golek ilmu terus salate jamaah inilah wong sing bejo tak tambahi dikit lah sing cilaka sinten majelani. Ayakuna harison atal jamil malam termasuk wong sing cilaka ya ing ana sapa wong mung gegreng sengan umpo-umpo bondo nganti lali karo Gusti Allah tenggene tambah rejo mriki enten napa mboten wong wis genah iki mangkethok mahrib lha kok malah gendong teng budal nyemprot ngene ya nek
Nggih. Niku jenenge Harrison Alajab Ilmal. Gegrengsengan mung numpuk bondo, merasa bahwasane iki bondo bisa istilahe dadek slamete wong iku mau dadek seneng. Yo nyemprot yo nyemproto tapi mati pan dhisik bar mari pan ge nyemprot kuwi jenah ditane jemua. Ya kok jam 11 malah ukal-ukal bar ngono teng ngindit kebo budal narik krungu enek adat. Allahu Akbar sorak-rakan budal narik ngono iki jenenge wong sing Harrison Alajab Ilmal mikur gegrengsengan kepengin numpuk bondo golek bondo nggih awake dhewe ngati lali tok apara Gusti Allah pun tok ngandel karek wonten nggih ngandel utawa ora wong niku asline wis dirimot karo Gusti Allah ibarat TV iki dirimot karo sing duwe TV ngoten maksude terbukti kula panjenengan sedaya niku uripe wis ditakdirne kalih Allah wis ana takdire kang Gusti Allah dimasakan dengan telung sasi mancik patang sasi ke dipetri dislameti nika Allah taala kon nentokne takdir iki jodone iki sing esuk nang kono rezekine ngene umure sakrine wis ana ngono awake dhewe dikokon ikhtiar oleh ikhtiar iki dienggo nentokne takdir ngono nih omonganmu lek ngono kuwi tak botak ning kene iki lha lek jatah ya mesti ora saleh budaya aku tak nemu mae lha wong sing nyambut gawe sing garinge pirang-pirang lur lha kok awakmu arep jagane nang omah ngontrok sing gak nyambut gawe sing dimaksudke adil lek nyambut gawe iki dikenotone takdir aja langsung lek ngaji sepotong-sepotong lek jatah ya mesti nasibku sugih aku ora saleh budaya ora sugih lek sampean ngono tak kowe gambaran iki arek burungan jago siji loro telu nah iki conto burungan jago iki diseni pakanan rupa jagung diadai rantang digantungne karo sing duwe jago ning isine ora padha karepe jailani lek makan gak padha iki tak isine seprapat iki tak isine setelon iki tak isine separo sarate pitik iki lek pengin mangan tak kon ranjung-ranjung wong rantange tak gantung. Lah ibate padha ranjuke pitik telu iki mangane kira-kira wareke padha napa mboten? Ora padha. Mergo napa? Iki mang karo sing di pitik lek isen jagung ora padha. Iki nyatane seprapat, iki setelon, iki separo. Ngoten. Maksude iki menungso yo kon ikhtiar kaya ranjung-ranjunge jagung. Kon ikhtiar kon nyambut gawe. Ini nyambut gawe memang aslinya iki mau kali bukti Allah Ta'ala di dinding tempat takdirmu iki aslinya rezeki kokor ini ditati ini jalani sama ini ini dari sisi kau sama ini ini sama dan saya ini awal diri ini jatah ini memang suge nonton nyambut gawe itu pas aku sak mubah pola ini panggah benak dapur pitek kaya aku ini lah pitek patat ini aku dibati ini yang member lah sing jatah ini rapatai duwe ini untuk pitek rolas kalah bagi ini karena itu nandur lombok ya, nandur lombok ya cengkal satu si wong nasibe api ngerti, ini dilalah jenom nandur gue si ngewapi kayak lombok ya, kayak tokin mana ya, kayak kembar mayang lah jatai wong si ngerapatek, jenis ngerapatek mending ini malah nandur cengkal telung atus tapi yo panen api kan, ini kerjanya murah ganti ini cengkal satu si wong si juga murah orang iso lah rambut itu nanti cair rambut nama no rambut itu jalan itu lurus kok pendek lurus ini tak cukur kontras mono tubuhnya ya lurus lah merasa tahu bati ini lurus mau ngeliat jatah api rezekinya api ya mungkin itu ya rambut jadi lurus mono dicukur kontras bakalnya lurus maksudnya corot tak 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 ini bakal suge neng mono jatah suge eh jatah rambut rambut pendek ya rambut berita dicukur ya berita enak dia bonding tukangnya obat tak obatnya berita enak pokoknya jatah rambut gue kayak pulau ini wamannya dimodali di doni sapi terus kan bakul yang tak modali ya mulai berita enak kurang duit enak makanya jadikan kuncayamu yang alam dunia juga Harrison Alajab Ilmal ojome gegel sengan numpuk bondo mergo dhewe iki bondo iki najat kok penting ning awake dhewe iki mung wis dipertikar Gusti Allah nggo saiki sing penting wayah nyambut gawe wayah ibadah ibadah wayah turu ya turu ora
kawasan Brengsek. Mantan dia. Kayak gue ya tahu gue gak sih gue. Jumlahnya berapa nih? Aslinya tangga nomor Cirokok ya sholat. Dalam gue ngomong di telu minggu sing liane kapan nih? Sore jendam neh nau. Ini grup selawat pada salah selawatan malih. Bon, saya nomor loro. Tangga nih wong Cirokok iku ayakuna himatuhu fisahwati waladati dunya. Jadi wong sing senengannya dengan alam dunia baik nuruti sahabat, nuruti nafsu. Dewa senang-senang dengan alam dunia. Jadi urip ini sejati baik nuruti semang. Kepingin penak urip dengan alam dunia. Jadi dengan alam dunia lebih roh ini. Gimana lagi? Siksui urip dengan alam akhirat. Piro ini suwene neng dunia iki ora urung kita kabeh bakal mati sang mati kudu tutupane dunia sang mati iku amalkan wong sing nang alam dunya butuhe mek seneng nggih kepengin penak urip nang alam dunya. Sing nomor 3 terakhir iki. Iya nek sing ngrasani wis tadi nyomot tetep men. Iya nek pokoke wong ngono ya aku wis sak wis. Sing nomor 3 nopo? Wasali satu fahisan an yakuna fahisan fil qalbi wa min sarabil ghibah. Tandane wong cilaka sing nomor 3 nggih mak iku ana sapa wong ala lisane. Semangat iki mangkeh-mangkeh nila rasan-rasan rasan kancane rasane duwe ngoten lesane gampang biso-biso lesane gampang adu-adu lesane seneng ngomong jorok ngomong jorok dasare pisan seneng ngrasani wong liya apa dikira wong sing dirasani sing kaya ngontene mbok rasani bakal mari wong mesti awake dhewe ngrasani tangga ngrasani dulur ngrasani kanca masalah iki mang ora malah tuntas justru malah iki mang mung sewu wong rata-ratan kuwi malah menambahkan masalah masalahe sapa masalahe awake dhewe amal bagus ibadah awake dhewe iki bakal ngalih ning gene wong sing dirasani lah sing dirasani iki dosane ngalih ning gene sing ra yang ngantil ya karepmu orang ngantil ya karepmu mulai kita sesok rasa-rasa-rasan gimana sing biasa rasa-rasan ini wong lanang apa wong wedok wong wedok apa wong lanang wong lanang gimana wonten biasa rasa-rasan itu kata-kata wong wedoknya karo petang karo petang nonton yang lucu nyepo sama mambungi teko pora neng di neng masjid napa lan anak pengajian nggih rada janggal nyuku dana akibate sing ngaji jarine wong garung ngono lho nek ngaji piye weh jarine nyomot sowi lho yo ngono wonge mlelet wiran kaya garangan wah teman nggih aku nyang lho yo ngrowa sanger nono lah apa sampean ngrasani ora apa dosa ku ngalih tenanmu ya malah jenuh sesuatu yang dirasanya kancangnya rasa mesu ya berarti awal itu malah itu amal yang ngabi dosanya malah ngalih yang gini yang ngerasani keporo itu ngeter yang sama kurungu kalau dirasani tonggo ini memang gak masak yang enak diberi jajan poro assalamualaikum waalaikumsalam apa yuk jajan nyapa buat dari jajan hijau ganjaran bro tapi enak bener tapi nah kan ganjaran ini napa ning kene kan ngalir rono ya ta lan perkara iki mah iki dosane ngalir rene lah sing dirasani iki mah iki sange pareme to ganjaran sesuk masak sing enak diterne nggih akibate wong diter diwasani kok malah ngeteri ganjaran kok ngeteri panganan iki perkara pokoke sange pareme dosa rotok itu ganjar ganjaran pun manten mawon mboten aku ndo kalau pas tanggung pangapunten kang kakang nggih nggih kang laporaken niki wonten dene manfaatipun dumateng sedulur-sedulur jamaah selawat ngapunten menawi kula ngurang ngarep tatane panjenengan. Lah biasa selawat
tiket swarga ngapunten nggih. Jenengan pemikirannya ala yang latihan di dia ikut serong belarang orang. Iya. Pon ganteng kemawat sebagai patan yang pangabutan. Akhir kala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tujina biha min jami'il ahwali wal afwat wa taqdila nabiha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is syaitan wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha afdhal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da mamat. Allahumma tawwil umurana ya Allah wa sahhih jasadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi arzaqona wa ila khairi qaribana wa anisari ba'idna wa ti khawajana fitini wa dunia wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ja'alni muqimash sholati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanallah rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.